tumuli badhe kapapet mawi sekartet dipun cowani kang karo Dewi ingkang minangka syarat sarana unduh mantu. Salajengipun tata cara wisudan kali dharma dipun tindak dipun pralangkitan panganten kekal dipun bulan dening Kanjeng Ibu mawi seto-seto. Salajengipun Kanjeng Rama ngunjukaken tirta weni rambung tata cara wisudan tumuli panganten kekalih kasingepan sindur tumuli kae kabaya mampang rombongan tumuju ing papan piniji ya sasana iki sinebat sasana rindu sasampunipun panganten pinarak kanthi prasaja lenggah kanthi satata tumuli panganten kekalih badhe ninggalken tata-tara sungkem rampung tata-tara sungkem tumuli sungging prastawa utawi foto ingkang angka sepisan rampung foto ingkang angka sepisan tumuli tata-tara wong pinampen ya pasrah pinampi katindakan rampung tata-tara wong pinampen ya pasrah pinampi dipun pungkasi kanthi hastu para puji guru para biskup para sedekahku luwih putri kang nanggung Budi mekaten munggah kula punika tata ingkang badhe katindakan wonten ing pahajan kawula. Salajengipun dumateng para mukti, para kadang, para tamu sing kakuwugi. Para biskup ingkang sampun Bapak pinarak lenggah kanggo sakloko kanthi madika sinambi anggaran tata bapaking tata-tata iki Pak Kayat aku kerjaku ngene iki lho ya mengkon usung-usung gah aku. Lah aku ngundangnya Pak Irul, awakmu ra iso assalamualaikum no. Pak Irul, undang Pak Irul kan masa jajan nang pasar ini. Mandek gone sak. Lah tak parani bar mleh kok pasar. Urung adus. Lah ora semayanan. Ya wis wae nyang pasar sik. Lho iya. Anake loro kok. iki Lho kulik karo macur iki. ningali Iya blongor. iki antri suasana panas iki iki Mas Heru Mas Heru kayaknya gandengane ya Kalau mbok anu pawon kae mbok pawon. Lah ya. Aku lo gawa sego. Nggih, mungkin tak umbulne, Mbah. Maksudnya Mbah tak umbulne kok. Weh, iki rusak-rusak iki. Iki Mbah sik sitok iki, mah entok kae Mbah Patun. Sehat, Mbah. Ya. Dipoto. Lah ngirisin apa niku kok dipoto Pak Abid? Iki lho kok kae. Kok kae. Ya. Usus. Napa Mbak Ji? Lah iki garek milih iki prawane wis dar-der iki Mbah nggone iwak tok iki. Garai darah tinggi jarene. Wah, tetes biji malah walus iki. Iki engko anu neh engko. Ya, mak iki goreng anu tahu.
Udah gitu. Ya, kangen iki pahe. Sepi. Nggih, fotonya kan ben iki kenang-kenangan, Jen. Nggih, lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sirolu, Mbah. Alhamdulillah sehat, Mbah. Bun, Nggih, Bun. Oh. Heeh. Wah, dengkulmu lek ketok disawang Pak Yon dong, Kong. Gue keren didone tuan rumah iki lho, wong iki kerja ya lho. Ngono. Ada jajan. Kalau wis siap ready 1500 siji. 1500 siji, Mbak Kun. Berangitan Kanigoro. Mboro kok Kanigoro. Sing nyunting sandale lali. Meru arep metu sandale kene. Kita